Oke guys, kita lihat kiat percobaan robot nembak manekin. Ini robot buatan ngendi ya? Kok yang ini? Oke. Tiga pistol. Tembak. Oke, tepat sasaran. Kok disurung-surung ngono. Ora pikiran yo wong robote baper apa kesalahan sistem balik nembak nyamburi ngono piye coba. Go. Ora ding. Go glung ngono salah nembak jeder rampung. Go. Dibandem-bandemi ngono nganti nek kabel sik cedot siji ngono yo entek-entekan.